Kamu ada rasa nggak sama Gading? Iya, ada no. Apa rasanya? Strawberry. Hah? Kok blueberry toh? Iya. Juga ada rasa, rasa cinta iya. dong, ya Thomas. Ya, ini minangkani apa, Dek? Minangkani podang kuning napa ajeng Gubuk Asmara? Kenapa, Pak? Podang kuning. Podang kuning nggih, nggih. Derek kemawon. Nggih. Langsung napa ngagem bawa? Oh, bawa ora langsung. Nggih. Bawa nih nggih, Mas. Dek Lintang riyen apa kula riyen? Dek Lintang. Nggih, Dik Lintang sekno ya. Oh iya, nggih. Yang muda dulu. Nadian wujud di zaman berjuang jor kelingan ning
dalu pindho lah. Sugeng dalu. Nggih, pripun Dek niki iramane warga laras iki jan. Jan pu enak Mas. Jos tenan. Edapi buanter tenan. Mas, jan cemempeng ning kuping. Cemempeng ki apa Jal? Apa ya Mas? Kalau di Jawa Timur itu cumpleng ngano, apa ya Mas? Penak. Kepenak. Iya. Wah, kuwi romone seneng sing banter-banter berarti. Banter. Heeh. Nggih. Sampai ora nututi Mas. Wah, nggih. Gimana Mas Gading Pripun? kabarnya? Alhamdulillah menawi kula menika. Tadi belum salaman. Salaman Mas. dulu Aku nggih. Tadi Salaman. dari Kediri gimana Mas Gading Nggih. kabarnya? Alhamdulillah baik. Alhamdulillah. Iki orang rusuh. Lah iya iki jane nek apa to Mas sandinge iki? Wis ra apa-apa nek kene Bede. Ora penak Mas. Oh, toh. Aku kan kangen dari sana Dari Jawa. sono sampai ke sini Iya, kan. dari Jawa Tengah loh Mas. Ora pelayon ning iki weh. Ora pelayon iki pitok. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bisa ketemu lagi sama Nggih, Mas bisa ketemu Gading. lagi. Waduh dikruyuk tawon aku jokan. Tuh. Karang sing legi-legi nang kene terus tawone do moro. Manis ngono lho. Makanya aja manis-manis. Wis aku ki nek karangket lahir ki wis biyen kruyuk semut aku ki lahir ki. Jano, aku yang guman oh Mas. Kan. Piantun bagus kados jenengan. Asma Kinaria Jopo Mas Jopo, Gading. oh. Bagus Berarti sekali loh namanya Mas bagus. Gading kalau Sopo? diartikan. Gading Pawukir. Gading Pawukir. Artine Artinya. ki wong pinter gini. Sing iso ngomong wong pinter. Alah. Ayo, Koyo ayo. loro ae. Ayo. Gading. Ga. Pasti ganteng. Jangan kandiani kok. Ga. Dua, Ganteng. dua. Heeh. Apa jenengan? Kok lalu tuh jenenge Gading. Gading. Ding. Ding itu dingin. Dingin. Mas Gading kan dingin kalau di chat nggak mau bales. Iya. Duh geletak aku gur disenggol wae tiba lho aku ki karang yo. Dingin. Dingin. Gading. Iya toh, tenang Iya, toh, Mas. heeh. Sampean ki lek tak chat Mas Gading balesnya iso pirang-pirang jam ngono. Weh, ora main pirang-pirang jam biasane. Pirang-pirang dino. Kalau aku lah nyapa. Ora tau buka WA soalnya. Oh, berarti ben dibales cepet ya pas iso tak VC wae ya. Di Mas? langsung di VC langsung tak bales langsung tak angkat ngene iki langsungan. Gading. Ding, pa. Pa. Pandai dan cerdas orangnya. Oh, tak kira pa ki pahit ngono kuwi. Pahit. Apa toh? Manis loh Mas. Nggih, kae sing nyaron pahit. Pa. Wu itu bulan. Bulan, oh bulan. Memandangmu seperti memandang bulan Waduh. yang sangat indah di pada malam hari ini Mas Gading. Aduh ya ampun. Aja semaput Mas. Aja semaput to. Aku arep semaput ning Rasida. Ora sah iri dengi tidak boleh. Lah yo, iri apa piye? Kir. Kan tadi wu sudah. Wu mau apa kir. bulan. Heeh, Wu ki bulan. Bulan. Bulan ki masih selalu sesandingan karo lintang. Wah, Jan. Ya tak balekke to. Ya. Aku langsung jedul lho mau ngene iki tanpa Berarti kita itu sebenarnya tuh jodoh yang sangat serasi ya Mas ya. Buktinya loh. Umpama, kapelan ini kapel padahal ireng. kita tadi enggak janjian ya Mas. Enggak bajunya. janjian. Cocok ya. cocok ki lho le kamera cerak banget ki lho. Kenapa? Kamu video kok nganti ngene iki. Biyen berarti orang tahu kayak dhewe ngene iki Mas. Heeh. Ben zamane isih Facebook. Kayak foto ngene iki lho. Ngono kae. Terus apa mau kir? Kir ini. Kir. Kira-kira Mas Gading kapan ngelamar aku? Waduh. Tak jabutke akekku. Ora apa-apa nggo akek ya ora masalah kok. Enggak Mas, kira-kira kapan kita bisa bertemu lagi di job-job selanjutnya ngono lho Mas. Oh masih ada di tanggal. Tapi lek mau kayak mau ya ora apa-apa Mas. Iki lho akekku kuwi iki anyar lho iki. Wah baru itu? Oh baru nih. Bagus sekali. Le nyilih tapi. Nyileh kok dipamerke. Ora apa-apa, men kita gleleng to. Heeh. Bagus toh Mas? Bagus. Ya. Gading Pawukir. Gading Pawukir. C. Hah? Seno Saputra. C. Lek kuwi mau aku wis nganu iki Mas. Wis Wis ora apa? mikir ki jane Mas. Ya harusnya tuh Mas Gading ganti yang anu aku, yang mengartikan namaku. Oke. Lintang Kairo. Li.
Lah jenenge iki terus piye, Joan? Lin. Lin. Heeh, ning lali ya. Jana, li ke apa ngono? Iya, Lin. Lin. Lin ki Kok Lin? apa ya Lin Lin? apa, Ya? Mas? Lin. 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 Lin iso ora? Lincak udu. Lindu ke Banter. Lincah. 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 Lincah ki obah wae pokoke. Terus Lin ki apa ya kira-kira ya? Ya itu tadi lincah. Iya, lincah. Heeh, terus Lintang. tang. Tang ki Apa? tang ki tang Tang. tang ki lak kancane catut kae. Kuwi tang sing gawe ngano pedah motor ki lho, Mas. Stang ya jenenge. Beda. Beda. Heeh. Tang opo ya kira-kira tang ya? Tang ki tang. Apa? Tang ki tangannya halus sekali. Wah, masa coba sini tangannya. Iya, mana? oh ki lho. Halo, piye to? Do pengen to. Ada nih kok. Eling mati aku lintang. K. Kai wes. Kai. Kai. Kai iki apa ya? Angel banget nek kai iki. K. Apa Mas Gading? Kangen sekali. Aduh, ya ampun kok kangen bareng. Oh, ora. Kudune aku ora semaput. Terus apa bar iki? Kairo. Ro wae ya. Iya. Romantis sekali. Wah, Jan. Nah, kayak ada Mas ya. Ngene kok. Terus apa meneh? Sudah. Wes to entek ya. Lah mbok tambahi apa, Mas? Apa ya arep tambahi Pak Wukir? Iya, nah. Ternyata dadi Jawa banget meneh. Lintang Kairo. Lintang Pawukir ngono. Lintang Pawukir. Apik ya anak ya. Apik Mas Jan sampai kaya fotone dhewe diedit ning ndi. Dadi lah kok wah kepiye to aku iki wis dibangunke patung tekan New York barang lho aku. New York ono, terus Taiwan ono. Yang kita joget-joget itu pakai baju Dayak itu. Terus ono neng Jepang barang ono pisan. Wah, Borobudur. Ya itu antusias buat fans-fansnya kita Mas Gading. Didoakan ya Mas Gading. Semoga fans dari Lintang Pawukir dan dari fansnya Mas Gading juga, fans warga Laras semuanya. Semoga sehat selalu, dimudahkan rezekinya, lancar juga rezekinya, sehat selalu, sukses selalu ke depannya, dan tetap mendukung kita ya Mas ya. Yang pasti itu Mas Gading. Yang pasti itu. Ya. Terus sekarang mau ngapain ini? Lah mau ngapain, apa kita dolan aja ini yo? Yo. Ayo. Sopo sing arep genteni aku nyong? Kamu dolan aku taan. Ya alhamdulillah Mas, ini juga mboten lupa hari ini soan datang Karangasem. Dusun desa ngene. Desa Karangasem nggih. Ponjong Gunung Kidul. Alhamdulillah. Semua warga melumpuk mriki lho Mas. Melumpuk. Kebek kali apa jenenge kebek apa lapangane? Kebak tekan buri kae. Oke. Kae buri dhewe kae. Kebek Mas. Alhamdulillah. Dan rame tenan, gayeng tenan malam ini ya. Mereti dusun Mas Sanes. Nggih. Bukan. Ulang tahun. Ulang tahun. Itu beda toh Mas sama. Beda. Oh beda. Kalau yang sama? Kalau yang sama itu masa depan kita. Jana iso aku. Hah? Sing marahi sapa? Kuwi sik sirahe slewah kuwi. Nggih. Pokoknya didoakan yang terbaik buat semua warga Karangasem.
Semoga sehat selalu nggih Bapak, pinaringan panjang yuswa sing duwe utang gendang lunas utange. Sing dereng gadah jodoh mugi-mugi enggal pikantuk jodhonipun. Ingkang sampun sepo-sepo enggal-enggal minggah kaji nggih Bapak Ibu. Amin amin. Pokok barokah barokah. Sapa mau arepe muni nganu mau? Ayo. Arep muni apa mau? Mbok mau krungu apa muni apa ngono lho Mas? Apa? Sing wis tua-tua gendang anu. Yo, terus apa lagi? Nggih, alhamdulillah ini tadi saya juga diderekaken Mas dari grup Laras Ganindra Jatilan. Nggih. Jan iki mau 4 mobil loh Mas. 4 mobil. Iya. Wah. Alhamdulillah. Terima kasih nggih khususipun kagem Om Fatah dan semua bapak-bapak ingkang sampun nderekaken kawula matur suwun nggih Mas Bapak nggih. Jan kaya kok Mas. Hari ini kok iso ditutke aku. Nggih, sakniki terus. 4 mobil ki isine kebak apa ora? Kebak Mas. Kebak. Iya. Kira 4 mobil terus sak wong. Mboten. Nggih. Gimana Mas? Nggih minangkani pamundutan Dek Lintang iki. Nih tadi saya sing nyuwun muga nyawiji. Nggih. Gimana Mas Gading? Nyuwun muga nyawiji wae digantos dadi ayang-ayang. Ayang-ayang. Nggih. Ayang-ayang terus niki lak wau kula maca niki mboten saged to. Nggih. Mang Cobi. Niki. Lah kok kaya ngene Mas tulisannya? Wah, lah dicoba dulu ya. Coba dulu. Ya. Yuk. Sik gatel Mas. Apa nih? Kupingku. Kepada Mas Dalang Gading, kula Pak Siswa. Nggih, laras nggih. Nggih. Kula Pak Siswa. Sepatu. Seputra budaya. Bedoyo lho ta ya Mas. Bedoyo. Aku iso maca lho Mas. Terus bawahe. Bedoyo. Lihat apa ini ikut. Ikut apa ini Mas? Ucapkan. Mbak Yu dibantu toh Mas? Ucapkan lah, njaluk dibantu aku ya ora iso ki. Ikut ucapkan selamat hari ulang tahun Karangasem. Nah, kuwi. Kuwi nggon kono kuwi. Anggon kono kuwi. Seneng. Semoga. Oh, semoga. Semoga sedaya dikasih nasi. Apa iki Mas? Dikasih maju. Oh, maju. Majau. Semoga semua dikasih. Semoga sedaya dikasih maju. Maju. Bejane. Kok bejane? Semoga sing wis mbok wis yo. Niki pokoke Pak. Nek diwaca Mas tulisane Mas. Oh, oke. Mugi sedaya dikasih sehatan, rezeki ingkang kathah, bagya mulya. Amin. Wis pokoke kuwi doa terbaik Mas. Nggih, niki terus minta lagu Podang Kuning kali Gubuk Asmara. Podang Kuning dan Gubuk Asmara. Nggih. Podang Kuning Gubuk Asmara wau teng HP enten sik nyuwun Yen ing Tawang. Nggih, duet niku terus enten wau ayang-ayang wau duet ya. Oke. Juga disapa dari Bapak Budi. Bapak Heri, Pak Budi. Bapak Heri dari Bali. Tadi dapat salam Mas Gading. Nggih, waalaikumsalam. Nggih. Terus niki yang dipinangkani yang mana dulu Mas Gading? Ingkang Podang Kuning napa Gubuk Asmara riyen niki? Nyemanggaaken ingkang pundi? Butuh teman? Iya. Butuh teman? Iya, enggak apa-apa. Oh, butuh teman kita pilih. Mang milih, Dik, Mang pilih. Siapa ya, Mas? Sinten? Siapa Mbak Ayu, Mbak Oriza, nopo Mbak Agnes? Sinten? Mbak Oriza. Oh, nggih, Mbak Oriza. Iya. Ayo Mbak Oriza. Yuk.
Alhamdulillah kita ketemu lagi ya. Iya. Mbak. Enggak sini lah. Kamu Oh, iya, jangan iya. deket-deket gadeng terus loh. Nah, apa toh? Ya itu anu gini loh. Apa, Mbak? Apa iki Kono. Tremor. Wis Tremor. kono karep kowe kan kono. Lo kae. Apa sih? Grogi loh Mbak. Dek. Tremor grogi. Heeh. Lah iya wong cedek aku mesti bendino ngono lho, Mbak. Biasanya ki apa ya ora kaya ngono lho. rada Biasanya los piye? gitu lho, Los. Los. Nek jajar dari tangi dek kalau paling kayak aduh tekan ngono Lah dek. iya toh, jane ngopo lho, Mas? Deg-degan aku. Mergane apa toh? Sebab Sebabnya apa? sebab iki aku ki nek dijajari karo apa jenenge cewek cantik kaya wis jan. Anu aurane iki langsung marake bergetar jiwa raga. Iso wae ya, Mas. Iso Heeh, wae. marake bergetar jiwa raga dan yang lain-lain juga. Jano. Sekarang ya isih anu dek masih muda ki ya kaya ngono Iya, kuwi. aku juga masih muda. Ah, iya, cocok. Cocok. Kamu ada rasa nggak sama gading? Iya, ada no. Apa rasanya? Strawberry. Hah? Kok blueberry toh? Iya. Juga ada rasa, Oh, rasa Rasa, cinta iya. dong, iya toh Mas. Ya, ini minangkani apa dek? Minangkani podang kuning napa ajeng Gubuk Asmara? Kenapa Pak? Podang kuning. Podang kuning biyen nggih. Derek, Derek, penonton pokoknya kemawon. Nggih. Langsung napa ngagem bawa? Aduh. Oh, bawon ora langsung. Nggih, bawa nih nggih, Mas. Dek Lintang riyen apa kula riyen? Dek Lintang. Nggih, Dik Lintang sekno ya. Oh iya, nggih. Yang muda dulu. Heeh. Nadian wujud temong peksi. Kandhane nek nang peksi yo kae iki ya. Apa? Peksi yo apa, Mak? Peksi iki tegese iki bird. Bird. Kuwi apa? Peksi iki Burung. burung. Manuk ngono wae. Iya. Yuk diteruske. Halus manis tur mrak ati. Gregele kok iso kaya ngono kuwi ya, Nduk ya? Iya, Mak. Isih resik ya Isih suarane. resik banget. Beda karo sing wis tuwa. Eneng kaya apa ya? Aku Apa, sing- Mbak? Aku sing kaya ngene wis tercemar kok ya suarane. Oh, mesti kuwi mambu-mambu. Mampu apa? Ora, kesel suarane Mas, tek mene. Kok to? Lagi kesel iki mambu mbakku. Oh, mbako. Ya wis ya gak diteruske yo malah tekan ngendi-ngendi mongko ka. Masa menggon kula Golek isi podang jenar iba bunga atiku
iso sampun lanjut nggih Mas. Nggih lanjut no mosok ya ming bawa tok. Pamundutan saking sinten to? Saking kula Pak Siswa. Pak Siswa tadi Mbak. Pinangkane nggih Pak Siswa saking Bedoyo nggih. Bedoyo. Bedoyo. Yuk, Dik. Yuk. Bisa awan ning omah wis ora kerasan. Keluyuran nang golek sing tak sayang. Mobil ni geranggonku golek ora krasa iso awan ganti bengi. Katon